Oke, kita request lanjut sebelum khatmul Quran. Doa khatmul Quran lanjut lagu ini Alamati Anak Soleh Solehkah. Versi Mafia Salawat. Salam Nabi Muhammad. Iki aku wis tuku apa termos anyar wis digorong. Ah ini kata jelas ini. Khusus panggung tak tukok ke termos anyar. Tinggal rasa campur karo termosnya pedes-pedes gitu. Ya terserah anak-anak. Alamate anak soleh lan soleha nomor siji sergap ngibadah jos dijak mangkat ngaji dikir mujahadah blas ora rewel los ora wega baleni alamate anak soleh sergap ibadah termasuk iki dijak mangkat ngaji dikir solawatan, dikir solawatan, blas blas ora rewel, los ora wegah, los ora wegah. Nomor siji kudu sergap ibadah. Kowe runtang-runtung ning majelis kono tapi salatmu keter, ya ora iso. Pondasine kudu napa salate jejeg, ngeten nggih? Es perkara ditompo ora urusan Gusti Allah, nggih. Termasuk sampai umpama jek mabukan, ya sapa apa sementing wae mabuk aja, wae salat aja mabuk. Ngoten nggih? Sementing aja ninggalke salat, nggih. Dijak mangkat ngaji selawatan, blas ora rewel, los ora wegah. Wiwi anak saleh-saleh kan. Amin Allahumma. Nggih, urusan ngaji selawat nggih, blas ora rewel, los ora wegah, nggih. Baleni. Lopi aku nah rewel. Ayo mang anu hah rewel. Angel. Lu zaman saiki zaman ngeri lo, Bro. Iki zaman paling ngeri ini akhir zaman. Lu kok ora gelem ngaji, ora gelem melu selawat ora ning majelis, gak bahaya ta? Dijak mangkat ngaji dikir mujahadah blas ora rewel blas ora los masih urunan 15.000 mangkat ora rewel nggih los ora lho ana sing mangkat gadekke HP iki ya ana luar biasa. Wong yo ana laporan. Laporan apa? Ajeng ngrep male boten saged tibah ngoten. Mbok cekelke pira? 300, yo 300. Aku yo los ora rewel. Hei. Ana rombongan biasanya urunan 15.000-an. Lah iki gek alame sepi. Tak mangkat ra nduk, boten saged. Mangkat pira? 300 cukup, mangkat. Urunan 15.000-an. Los ora wegah, blas ora nggo rewel. Jos dijak mangkat ngaji dikir mujahadah blas ora rewel, blas ora wel. Piye? Yo alamate. Alamate anak soleh nomor siji yeah. Sergap jos dijak mangkat ngaji dijak
mikir moja blas ora rewel. Terus kaping pindo akhlake karimah marang bocah lantian sepala. Kaping pindo akhlake karimah marang bocah lantian sepala. Masya Allah. Marang wong liya orang gawe susah jos bisa gawe wong tuwa bunga jos marang wong liya orang gawe susah song gawe wong tuane bunga wong tuwa bunga baleni baleni kaping pindho akhlake karimah marang bocah bocah lantian sepa jos paham ya kaping pindho akhlake karimah marang bocah bocah lantian sepa marang wong liya orang gawe susah bisa gawe bisa gawe wong tuwa duna jos sergap tidak mangkat ngaji olah wantan kena blas ora rewel piye blas ora kaping telu iku itu marang wong tua lan para guru kaping telu ikutan sami tuhu marang wong tua lan para guru iso manfaat sak duwene ilmu iso libatake ulang kali bakta manfaate muatno becike laku becike laku bisa manfaat sak duwene ilmu kanggo muatno becike laku kanggo muatno becike laku alamate sing suarane banter tak dongake dadi anak saleh-salehah. Turunane saleh-salehah kabeh. Ibadah. Dijak mangkat ngaji. Dikir selawatan. Blas ora rewel. Piye? Ki atine resik tumindake becik ora duwe sere senajan mung sithik yo atine resik tumindake becik ora duwe sere senajan sithik senajan mung sithik baleni atine tumindake sere senajan mung sithik oh baleni atine tumindak
ngan duwe senajan mung sithik ora pengen diape-ape ora pengen diape pengene ngamal ikhlas senajan mung sithik pengene ngamal ikhlas senajan jan mung cilik walaupun kecil tapi ikhlas pe ora pengen diape ape pengene ngamal ikhlas pengene ngamal ikhlas senajan jan cilik alamat jam mangkat ngaji dikir solawatan blas ora rewel los los ora lanjut guru para kiai tansati kuku lan dikondeli dawe guru lan para kiai tansati kuku lan dikondeli ugi Gusti tansah mitulungi ngijabahi Gusti tansah mitulungi ngijabahi lan berkahi tangan di atas mau dikir muja solawatan blas ora rewel los ora wekan kurang banter alamate jawab yo atine resik tumintae becet ora duwe sere sajan mung sithik las ora serian atine tumintae becet ora duwe sere sajan mung suarane masih nomor siji
suarane Allah. Dijak mangkat ngaji, dijak mang dikir solawatan. Lah sora rewel. Piye? Dijak mangkat ngaji, dikir solawatan. Blas ora rewel. Los. Guys. Ora rewel piye, tangan di atas jangan digerakkan ya Rasulullah. Maju mundur salamun alaik ya Rabbi. Bandar ya Rasulullah, masya Allah. Kor lahire ah ijo ijo genderane jos tahun nembli kor lahire ijo ijo genderane bintang songo lambange gambar jagat simbole NU. Aku wis mantep dadi wong NU, mati urip te wong NU. Suriah ulama ya Rob, salamun alaik ya Rabbi al-Sharif wa al-Qadhi al-Fatih yadi ratan alami ya Huhailan. Terakhir ya, nanggo usoli nanggo kuno sukuhane NU, tali dan hadiah emana kita silai NU wirid dan barat.
kita semua maju mundur. Ya Rob. Masya Allah. Adfanta ya Jee. Soleh nomor siji jam mangkat ngaji dikir solawatan blas